Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma shalatullahi ma tarunna ma hadinnya sukul 'Isa fi ardil hima. Ala nabiyyinal habibil hadi. Ajali kulli natikin bidodi Muhammadin Sayyidi Khalqillahi Al-Arabiyy Tahiril Awahi. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma salatullahi nuli utawi rahmat ta'dhimi Allah. Nuli utawi rahmat ta'dhimi Allah. Mataron nama selagini rengeng-rengeng tolagon-lagon sapa hadin wong kang lagon-lagon ya suku kang giring sapa hadin al-Isa ing unta fi ardil hima ing dalem bumi larangan fi ardil hima ing dalem bumi larangan. Kemudian selawat Allah selama para penggiring unta masih menyanyikan lagu. Ala nabiyinal habibil hadi iku ing atase nabi kita, ala nabiyina ingat iku ing atase kita. Ala nabiyina iku ing atase nabi kita. Al habibi kang dadi kekasih. Al habibi kang dadi kekasih Allah. Al hadi kang nuduhake ajali kulinatikin tor kang luweh agung-agunge saben-saben wong kang ngucap bidzodi kelawan lafal dot selama masih pengembala unta masih mendendangkan lagu cara kene ya saiki selawatan selawat te Allah selama para pengembala unta masih mendendangkan lagu semoga tetap atas nabi kita, nabi yang menjadi kekasih Allah, yang menunjukkan jalan menuju Allah dan yang sangat agung mengucapkan lafal dhot. Sahabat-sahabat wong ngucapke dhot iki Kanjeng Nabi. Dot kuwi iki iso bareng dot nah awake dhewe siji po kanan po kiri dot ya po apa jenenge do ba bi du ba du dong ba di dot nominal mud ni ma bi dong ba ni ba aku cengkene lah kan jenenge iso bareng jadi kanan kiri sampean iso bareng. Malah bo malah untuk kota ngang gitu ini kok pinggir bo bi bu ba bu bang bali ba nominal bu ini mah bi bang bo ni bo lah gue Kanjeng Nabi sing paling fasih ngucapke lafal dot makanya kadang selama masih rahmat ta'zim ki apa sih kebanggaan Gusti Allah ki bangga cara gampang iki nalika cahayane Kanjeng Nabi diciptake kuwi cara lakone iki asline muncul keri nabi rasul sing terakhir muncul sing keri ki banggane Gusti Allah jadi rahmat ta'zim kuwi karepe sampean ki nak maca selawat mung sekedar ning lambe sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad iki mung sekedar lambe kudune apa memunculkan
dalam hati dimunculke rasa kagum kita kepada Rasulullah, rasa bangga kita kepada Rasulullah. Ketika ono hadis duwa meneh ya, ketika ning ora-ora mahsyar wabe nabi nek Nabi Adam, ya Bapak Adam, sapaan iki moyange wong, moyange menungso, jaluke syafaat ing Gusti Allah. Jaluke pitulung, iki piye iki? Nabi Adam jawabe laisana. Udu aku rono niki Nabi. Nabi Nuh udu aku, Nabi Ibrahim udu aku. Nabi Musa udu aku, Nabi Isa udu aku. Nabi Adam jawabe aku tahu salah karo Gusti Allah, aku ora wani. Aku tahu nerjang larangane Allah ya kuwi mangan wahul holdi. Ning Nabi Nuh aku ki ndongake umatku ki mati kabeh tenggelam. Nabi Ibrahim aku tahu ngapusi. Nabi Ibrahim tahu ngapusi. Ngapusi meni apa jenenge? Sing ngajurke brahola ki sapa? Dibajur kabeh. Nunjuk sing paling gedhi. Ku apake dipalungke ning brahola sing paling gedhi kae. Padahal kae iki ikine telu rada siji. Terus mana Nabi Ibrahim pernah tahu nggawa gerobak. Zaman biyen kan gerobak ngono. Kuwi penguasa pas waktu kuwi nek ora wong ayu dijaluk. Ora wong ayu dijaluk, Siti Saro terkenal wayu. Iki dumbatke ning isore ditutupi barang-barang ngono. Kuwi nggawa apa? Iki nggawa barang iki. Padahal jero ana bojone. Nabi Musa, aku ora wani yo. Aku tahu salah. Lah salah apa? Ngepel wong mati. Ngepel wong mati Nabi Musa. Nabi Isa, aku merasa bersalah karena aku dianggap menjadi anake Gusti Allah. Akhirnya terus sowan ing Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jawab, "Ana laha." Aku iso nyafaati, Baru Kanjeng Nabi donga karo Allah. Donga. Munajat karo Allah, baru ngono terus. Ya wis. Tak syafaati kaummu. Tak bebaske saka neraka umatmu sing atine ana iman sewiji jagung. Imane sak wiji jagung. Tahu krungu ngene sampean? Seiman sak wiji jagung. Akhire baru no. Yo wis. Umat sing umate Nabi Muhammad sing wiji jagung entuk syafaate apa? Kanjeng Nabi dibebaske saka neraka karo Gusti Allah. Baru ngono jebule sing metu ki jek sithik. Oh, mate Nabi Muhammad juga akeh sing neraka. Kanjeng Nabi ndonga maneh. Ya Allah. Umatku juga akeh. Isfa'tu syafa'. Kan sujud Kanjeng Nabi wis ndonga sujud. Irfa' rusak rok saka wis angkat-angkat. Wis tangi. Isfa'tu syafa'. Wis apa sing mau syafa'ati? Arab oleh di syafa ati. Akhire sing sangka umat Nabi Muhammad sing atine sak beras jebule jekes sing ngurung entuk syafaat. Akhire ndonga maneh Kanjeng Nabi sak menir ngisore beras anak beras menir jenenge. Petel-petel ha, beras petel-petel. Menir sak menir. Anane asline nek ning hadis lho sak darah. Darah iki sak wiji sawi. Sak wiji sawi ngerti. Sak wiji sawi. Ya sak menir. Lah terus baru ngono, sak menir. Ijeke. Akhire ndonga meneh. Nah, cara saya aku nak ngarani wong nisfu darah, separone darah.
Yo aku nak kan sak lugut, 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 pring lho, lah sak lugut. Akhire jekek. Akhire terus kanjine bi ndonga meneh sujud meneh ya Allah. Terus akhire Gusti Allah dawuh, man akhira kalamu la ilaha illallah dakhalal jan. Nah, sing akhire wis mbuh ana imane apa ora? Penting. Ya mesti ini wong yo tau iman ya, ana imane ning ati. Man akhira kalamu la ilaha illallah dakhalal jannah, barang siapa yang akhir ucapannya mengucapkan la ilaha illallah dakhalal jannah, akan masuk surga. Iki syafaate Kanjeng Nabi. Makanya saya mendikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, ini latihan ilim. Muga-muga nak kulino. Sampeyan nak kepleset apa Allah. Kepleset Allah Akbar. Aja tahu kepleset kok tempe. Masa kepleset kok sing ditak kok kucing. Kok kucing. Nak kulino sampeyan kulino la ilaha illallah utawa Allah. Allah sampean ngimpi doyok ya wong edian. Lha ya Allahu Akbar. Allahu Akbar sing kebro Allahu Akbar sing sampe pinggire tangi kaya opo. Ya, terus maneh latihan selawat. Kuntu syafi'an yaumil kiamah, wong sing maca selawat ki arep disyafaati Kanjeng Nabi. Sampean selawat terserah sing seneng apa selawat. Sampean sing seneng apa? Tibil kulub kena. Tibil kulub. Piye tibil kulub kowe? Allahumma ala sayyidina Muhammadin tibil kulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Biasane ana bodhok Tegal Rejo iki ijazahan abdi Jumat nang ijazahan maring nang mbah yai yang sopok mau apa sopok nang kursi apa nang lantai ngene kira rawani jogong dhuwur rawani ngene kabeh. Ayo sing tahasontu maju tahasontu. Oh, iki tahasontu maju. Tahasontu ben ora tenang penyakit ain. Penyakit ain iki apa? Penyakit sing umpama disanjung, ora ngopo-ngopo. Iki kok diperiksa marang-marang kok mriyang terus. Iki mriyang apa? Mergo kakehan disanjung, ora kuat di sanjung mriyang, iki jeneng penyakit ain. Utawa kakehan dinyek. Kakehan dibuli. Iki iso kok penyakitan lara apa diperiksake yo. Apa? Dites kae. Dare kok normal, opone normal. Lah kok mriyang. Kuwi jenenge penyakit ain. Lah nolake penyakit ain jenenge dungane tahassuntu. Tahassuntu nafsi bil hajil lati la yamut wa dafa'tu nafsi bi alafi afila hawla wala quwata illa billah. Biasa pertama kuwi. Terus baru ngono. Ayo, sapa maju meneh? Shalawat Fatih. Shalawat. Terus baru ono shalawat tibil kulub. Iki shalawat iki jenenge shalawat taufir utawa shalawat mangsub. Shalawat mangsub iki shalawat Habib Soleh Tanggul Jember. Aku mbiyen tau ziarah ning makome Habib Soleh Tanggul ning Jember kono. Bar ziarah terus mampir ning sekitar makom kuwi. Putrane terus dikai ijazahan selawat. Jenenge selawat takfir utawa selawat mangsub. Selawat takfir utawa selawat mangsub jenenge. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya. Rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafiqni amalan salihah. Allahumma salli ala
Sayyidina Muhammadin Salatan taghfiru biha dunub. Salatan taghfiru biha dunub, njaluk muga-muga dinyapura dosa-dosane. Watus lihu bihal kulub, njaluk atine kuwi dadi apik. Watang toliku bihal usub, diudari perkara-perkara sing engel. Watalinu biha suub, lan muga-muga do lembut atine. Suub kuwi kumpulane kanca-kancane. Iki atine iso lembut, ora dadi wong sing atine atau iki selawat taghfir utawa selawat mangso. Dadi berbagai macam. Lah selawat iki yo sing apik ana ijazah sing apik. Sing apik ana ijazah sing apik. Tapi selawat iku masih tanpa ijazah ora apa-apa. Bedane piye sih? Ana ijazah karo ora ijazah bedane mung nek sampean diijazahi kuwi anane iki sampean entuk berkahe sing ijazahi. Nah, sampean maca-maca dewi kan, maca dewi. Sampean entuk wah selawat apa iki? Selawat apa iki? Wah. Yo haco. Yo entuk iso. Tapi mungkin ana madune 3 tahun tekan 5 tahun. Lagi kan metu kasiate iki 3 tahun tekan 5 tahun. Waca dewi soalnya. Lah, nak kadang dikai apa menan nak sing ngai kekasih Allah ra, wali ning Gusti Allah, iso cepet. Sampean dikai saiki langsung dinggo kena. Lah, aku selawat takbir kuwi sing ngai Udo Habib Saleh putrane. Habib Saleh tanggul ngono ya. Sekarang kekasih Allah ceritane kuwi Habib Saleh iki ana versi loro. Selawat takbir kuwi ning makame Kanjeng Nabi krungu reng-reng baru ana Kanjeng Nabi terus di lah kuwi wujude selawat takbir. Ana sing ngarani meneh sing ngajari Nabiullah Khidir. Selawat takbir. Ngerti ya Aziz. Ya Aziz sing diajak mbiyen kerep ning gunku mbiyen. Teng omah sing lawas omah emakku. Kuarep anje teko kowe. Wis ngono kowe. Dhe tau ngene ngomong karo aku. Sampean maca shalawat alamat ping 1 juta yo. Shalawat alamat ping 1 juta. Wah ya kan. Ping 1 juta. Lah nek shalawat ma'bad, tulis. Allah minna asurga bisikal audhi bin aktub bin urul wajikal alal mu'abad terus tekan ngono, aku kok ini duwe ya selawat gue ya terus tapi tak uduhkin malah dijaluk sakit tapi lah gue kafiatul musul lah gue kafiatul musul lah ruwati rasul gue sakit tapi gobo gue kafiatul musul lah ruwati rasul malah gue kabel sakit tapi ini gobo itu ngomong gue ono jadi sakit tapi gue sakit tapi gue yo asline sak kitab iki ora selawat tok, ana maca surat iki ping pira mimpi petok Kanjeng Nabi, ana sok ana surat-suratan ana, surat-surat. Maca inna anzalna, maca alam nasra, tapi ana tata cara dhewe. Lah iki malah Pak ngek aku salat ma'bad melaku, ki aku duwe ya, malah dijaluk sak kitab. Kok duwe aku salat ma'bad. Allah minasul kala Allah minna asaluka bismikal azim naktubin ulaika alal ma'abad at-tayyib bi khalat fi qalbi nabika wa rasul Muhammad wa asaluka bi asmakal azabil wahid bi wahdatil abd ali al an wahdatil kalim wa atat al muqaddas ya angul ahad wa bi hak bismillahirrahmanirrahim kul wallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad antu sholli ya sallim ala sayyidina Muhammad sirul hayatil wujud wa sabil azabil kum wujud salatun sabit fi qalbi iman wa tuhafidhu nial qur'an wa tufi minul ayat Fatahul Nurul Jannatul Na'im Nadzur ila Wajhil Karim wa ala alihi washabihi wasallim. Ditetepke iman, mugo-mugo iso apal Quran, terus mugo-mugo dibukake Nurul Jannat cahayane swarga, wa Nurul Na'im cahayane nikmat, wa Nurul Nadzur ila Wajhil Karim iso waruh pangeran. Iki jenenge shalawat ma'bad. Muhammadin bismillahirrahmanirrahim. Muhammadin rupane Nabi Muhammad. Sayyidi khalqillahi kang dadi bendorone makhluke Allah. Kang dadi bendorone makhluke Allah. Ala robi kang bangsa Arab atau hiri kang suci al awahi. Kang akeh sambate krana wedi maring Allah.
asku basi wa husni ilallah wadul wadule mung Gusti Allah. Jadi selawat takdimi Allah selama para penggembala unta masih mendendangkan nasyid, masih mendendangkan kasidah, masih mendendangkan lagu, sholat tersebut semoga selalu tercurah kepada Nabi kita, kekasih Allah yang memberikan hidayah dan yang sangat fasih mengucapkan dot, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penghulu semua makhluk Allah, sayyidil khalqi ajmain. Ajeng Nabi kuwi pimpinan penghulu makhluk Allah, kabeh makhluk, bahkan malaikat. Jadi manungsa iki nak apike, nak makhluk Allah sing berbuat apik itu kan malaikat. Malaikat itu kaya robot, setel ngono. Ora iso, ora tau mangan, ora ngombe. Sing sujud yo sujud tok, sing ngadeg-ngadeg tok. Malaikat. Terus sing paling elek kuwi setan. Selalu mengajak kepada kesesatan. Lah terus sing tengah-tengah iki manungsa karo jin. Manungsa karo jin iki apa do? Manungsa dan jin diciptakan tiada lain untuk mengabdi beribadah kepada Allah. Lah saking manungsa nak derajate dhuwur iki ngluwi malaikat. Soalnya apa manungsa kuwi duwe nafsu. Nak robot wis disetel ngono. Ora mangan, ora ngombe. Lah. Lah nak kewan ngono gawe pelengkap-pelengkap tok kewan kuwi. Iki motivasi sampean yo wis aja bosen nah maca selawat. Sedina ditarjet pira lah. Sampeyan sedina bar salat 100 nggarek nyandak ora kakekan kegiatan ono kegiatan ya di kan dhewe lah. Minimal kuwi 500. Minimal 500. Dene kaya ono selawat sing tapi yo ono. Ono lah. Ono wong ngene mbiyen sowan Mbah Yai kan terkenal haji. Wong Kudus, wong Kendal. Soalnya Mbah Yai, Rene ya, ping 17 tak dongak ke haji. Wah, akhirnya metu gerbang. Metu gerbang, assalamualaikum, teman-teman. Melepuh pula, assalamualaikum, di tahun 17. Mereka ada, tapi pada karo bi ada tiga ya, mau. Bi ada di Mansolale, bi alfi-alfi solatin, sejuta solawat. Gitu. Pada, wih, ngakonnya pisan. Rana pisan, akhirnya matur mana, soalnya. Kowe ki ono-ono. Karo bayi, ono-ono. Mosok mlebu kon ping 17 rene yo karepe omah kok. Rene kok ning gerbang tok. Wis, rene ping 10 ya. Mayan entuk korting. Al-Fatihah.